acarita jajal api pituk dengkul tumang warangka wonten ing alun-alun Desa Sempol. Surak marabara basa wontenipun penonton botol rubuh kelajeng candra anglur selur mindo sela blekiti. Sewa wis ngarani watu blekiti semut kadya semut rumah paking sela genting tan ana bedhote. Gumrimbing swaraning kuda kepang ingkang tinitian bocah-bocah bagus saking Padepokan Bulasari. Pating belalak, pating beluluk, pating pecacal, pating pecicil angger weruh prawan. Amlajar majeng orang satengahing alun-alun. Oh. Nanging kasigeg dening buta. Wah. Oh, Oh. Ois. Oi. As. La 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 la. La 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 la. La la la. Os, os. Iya. Ladala bujreng-bujreng blis laknat mlaku neh ning nong ning gung. Aku buta saka Bulasari. Aku arep ngenalaken karo menungsa-menungsa ana ing aja menungsa. Apa ya? Iya aja menungsa. Nun nepangaken nami kula buta brengsek saking Bulasari Danaraja. Ngaturaken selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sholli sadri wa yassirli amri fal hudata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng Bapak Lurah saprangkatipun ingkang kawula hormati. Dumateng segenap panitia pasar malam yang saya cintai.
dumateng para aja maskarat masyarakat masyarakat dukuh sempol mriki ingkang kawula tresnani lan boten supe dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun ajeng-ajeng sapanganipun benjang wonten yaumil kiamah. Allahumma amin ya robbal sikayana pengajian. Iya nggih niki amargi kula niki buta saking kulasari buta brengsek niku tesih ngangge akhlak. Mugi-mugi masyarakat desa Sempul dipun paringana seger waras, paringana rejeki ingkang gampang gangsar. Nggih. Moga-moga sing dadi randa gelisah olih dadi duda. Ya randa ya jole dadi duda. Iya, moga-moga sing dadi duda cepet olih randa. Aja kaya kowe. Nggih, niku kula mboten kata-kata nggih namun kula matur amargi wektalipun sampun dalu. Nggih kula niki badhe niki kali rayi kula niki sing alam boek niki. Ini dijajal matur karo kowe jajal kene kowe sing matur. Sing beda rupane raine putih dengas. Saya ya arep ngomong kok angel kemengertane ilate urung ditutut. Ngene tak omongi. Kowe jenengane sapa ngomong karo masyarakat kene. Sing genah aja gelagepan. Indonesia. Kudu. Inyong meteng orang meteng matur lah goblok. Lah wong metengnya meteng lah. Matur. Aja dupak dumateng lah mas Aja diperoki. masuk angin masyarakat lah kok angin teman kerja kalau sih kowe sing kono jagong disit ta angin teman kenal nggak matur nyong nganah adine kowe sing ngomong matur wae ene jare tenan karo kowe nano nane nano nyonyo ojo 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 dolo ojo dolo yo anak nenek noning iklami ijo duwite akeh kepriwe sing klambi ijo duwite akeh tembang-tembang kaya kowe pringgeri cendet radio omong-omong bojone loro nyendem mepet oleh tangan ayo omongin mimi ini ngomong kowe jane mengen arep ngapa jajak nyong ibu nih ibu jangan oh ngomong arep hiburan
Kone sama. Panitia. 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 Panitia apa? Malam. Kepriwe? Panitia malam. Kepriwe? Panitia malam. Goblok. Panitia pasar malam. Kowe sing diundang maneh kon ngibur karo masyarakat. Jangan nyanyi. Ini om yang baik. Nyonyo. Nane nyanyo. Dek. Angger nembang sing cetha sing genah. Ya, kowe arep nembang kudu sing cetha sing genah sing jelas. Nyong, ya. Nyonyo. Cinta. Cintana. Inyo tamni. Cintana. Itu tamni. Anan nyamang. Nyonya nyuni. Nyonya Alah, wis modal mati. Gak nyanyi kok. Oh, lah, ora kerasa. Tengah rolas. Ya. Haryudi podo bali maring pesanggrahan Pulasari. Mbok nang kene suwen gawe arif karo masyarakat kene aja kesendi Mas. Lambang negara Republik
Op. Op. Perkasa pitulas waluning jiwine Op. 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 ing pundhute sing sisi lan kulone cacahe ana patang puluh lima kuwi genep minangka dadi perlambang merdekane kita Op. Op. bangsa Indonesia. Woi. Op. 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 Lambang negara Republik Indonesia. Oh, Garuda sing gagah perkasa. Pitulas woluning jiwine. Waluning pundhute sing siji lan kulone cacahe ana patang puluh lima kuwi genep minangka dadi perlambang merdekane kita bangsa Indonesia.
Saling kok tambah bingung Rama Genis Genis Elingan Elingan wong eling bali ning dunya Nis Rama Eling-eling wong eling bali ya maning Menurut Umi melati mekarning pipi Menurut Umi melati mekarning pipi Rama aja lali nyomong kok arep bali Ladang ijo banyu ayu tikang repekonis Cuma itu nanggap si dene si podo Kenis Rama elingan wong eling ing alam dunya cangkir gading peluluk dipane miring wis kasanding ditinggal goleti maning ana maning modele wong berbalikan senajan tuwa nanging ora kurang reka kendange tipunging panggeronging malung-malung sarane kok tambah bingung Woi hae hae bisa sekali gedung jero banyu mili padang satin atine polar balera Nis Rama Nis elingan wong eling ning alam dunya Satene sang guru katekana yen manungsa urip ning alam dunya bejane wajibe sing sabar lan rima mula kudu eling lan waspada Jenang selawat terkalen sasandaran Jenang selawat terkalen sasandaran Lenis ngapurana yen wonten salah kawula sayur pacel mbayung pahit rasane sayur pacel mbayung pahit rasane
Saya sing rukun menang raya duta mandang gawe ambangan desa ambangun negara nusa bangsa nuswantara lanang wadon nu ketuaan nom cancut terus kumrekut amri kewajiban kanggo ngayoh katentraman adil makmur kasembadan genis witing Sembrono